Ya rawuh. Rawuh. Yo Mbak Ayu, Mbak Ayu. Mbak Wahyu supaya munggah ning kepanggungan, ora ngadeg ndak ora prayoga kancane ya aja jumeneng kabeh kok ya. Ya. Ya disepoti apa-apa, Cak. Manut kanca-kanca, yo sepoti Mas. Sugeng dalu Mbak Wahyu. Sugeng dalu Pak Dalang. Nggih, minangkani pamrutan Mbak Wahyu wonten sing ngersake langgam Sesideman. Nggih. Dibawani nggih Mbak Yu? Nggih, derek. Ya. Dandang kula dasare larase nek patek sanga rada cendhek. Yo, nano neno. Wiwi tane handerek sang pake pria bagus kang oleh budaya Halo Mbak Wahyu diapik-apik Budirjen sing kepareng enggah lho. Dalu Bu. Karo Mas Sigit ya sing kepareng. Lah kuwi piye Mas Sigit kuwi ya nabuh ya iso mbiyen Bu saiki lali apa ora mbiyen kancaku karawitan isih saged nyekar mboten Mas saged nembang mboten. Nek upama saged ya diunggahke ben nyekar engko ya. Ya Mbak Wahyu ben dimirengke karo Mas Sigit karo Budirjen. Sowan menyang kutha gedhe Mbak Wahyu ki sawetara wingi garwane gerah. Wis dangan to Mbak. Alhamdulillah. Ya muga-muga sehat terus, aja tok sia-sia pokoke ya. Wah, mboten gemati kula. Kudu gemati. Kok ndak ning munamuni ming Allah ngono ta. Nek nganti gelem Allah. Yuk. Kok ndak ora tok kasih nenen. Ora wani seru rek. Nek ora kono ora wangun lho. Ben darat treska yong-yon. Bari iki minangkani pamundhutan sing terakhir kadung tresna ben anakku Gading karo munggah engko ben dinyanyakke Yupras karo Bu Neti engko ning Gading ben munggah kene iki engko. Yuk. Selendang kuning kang saking ukir kurang premono Ning wasis ngungkut angung romarang bendara yah sules tyo mijer ngincangake
Ya le, cagak mik dinggo le, bar iki terus sampean engko aba kadung tresna. Prastiwi maju ngono ora apa-apa. Jangkar apa nek dong mitrun ya aja kok ya. Mbah Prastiwi ngono. Yo, di sak rambahan Mas, sak rambahan mawon. Terus tresno sesideman Apa iki mau lagu anu memundutane sing keri dhewe iki apa? Nah, Kadung Tresna. Sopo iki sing kon jumbul? Anu Mbah Prastiwi karo Mak Neti. Alah. Ayo, endi iki? Yo, di spot yo, mangga. Mbah Prastiwi kaya ular kejat-kejat.
Ora Mbah, guyon lho Mbah ya. Ular kejepit apa? Dole? Anu, ular kejet-kejet. Oh, kejepit. Wah. Nah. Yo. Ayo, Ya, kan ngapa iki dole bagus? jumbul. Jemput. Nggih. Kon mumbul. Nggih. Nah, kon nek rontok piye? Wah, Wis tuwa ya, Mbak. Aja mbah mbukan le. nggih. Ya. Mbak. Ah, ben ketok enom. Mbak, wah saiki saya kemajuane pesat. Mugi-mugi putra ngungkul ana bapa. Sing apik-apik ditiru nggih. Nggih. Sing elek ben kula mawon. Nah, cocok. Sukses Mas Gading. Sesuk aku tetep dijak nek laris nggih. Nggih. Komeng nggih to. Nah, nggih. Engko meng tok kon ngobong menyang. Lah niku tujuan utama. Nggih, yo. Nggih, ayo. Minangka. Nendi? Masak sae kok aku manut wae. Sakake. Lho. Apa nih sing masak? Cak cilik tak muni nendi? Langsung niki. Langsung. Nganggo bawa. Diparo. Monggo Bu Neti. Mak Neti monggo. Lah. Rino wangi dadi ati Halah. Kok ora ngeket-keti kok. Main gayeng. Tanpa dahar, tanpa nendra, ora mokal enukeh para priya. Padha kasteng Semarang sliramu. Sah kumah wanging netra piye kowe kesuwen suarane kok le aku do lunga dhewe orang jelek ora betah Jero ati kadung tresno ayo digarap mbak pres tak unek-unekke le ora apa-apa kaya bapak Suwargi nek karo aku ngunek-unekke wis latihan ngunek-unekke Gitu. latihan ngunek-unekke latihan atos sing penting tan liya natan liya Alah. piye kepensot ora ora mesti hamong seliranmu monggo Bu Neti sareng mawon Bu bareng oh gak seneng bareng bocah iki satemah lara as lamat wos katon terjane yen kok berangkatan men aduh
Gerajakan Mbah Nyai. Ayo, ayo. Dados manut Derek. aturan kula. Yuk. Rajakan Banyuwangi Raina wengi sing tau sepi lanang waton hadakane sambi mangan seledor gandeng tangan ring pinggiran pinggir pesisir kerajakan bisik-bisik semayaman matri janji urip biarang sir-siran ambe kandangan
Istimewa. Komplit lah, tiang-tiang. Komplit. Wis tenan. Kowe ngrojok tok wis apik, Nduk. Ngrojokan banyu. Gerajakan orang grojokan. Lah caloro ngrojok e. Suwi ora. Suwi ora. Sesuk yang ngrojok kuwi. Suwi ora. Wo kuwi nggone sindene. Aku ngalih kowe lungguh kono kuat nyewa kursine apa? Iki Nggih. ana kawigaten sithik. Oh ngaten nggih. Wis bergerajakan Banyuwangi. Sampun. Ibu Halim, Nggih. garwane Bapak Menteri PDT malam ini pas 50 tahun katur Ibu Hajah Lili Umi Nasriah. Oh, selamat ulang tahun nggih nggih. Selamat ulang tahun. ulang tahun. Malam ini kan mirsani lewat YouTube. YouTube. Umi, Nggih. Bu Halim, Bu Halim. Wilujeng Ambal Warsa, Dirga Yuswa, panjang umur, murah Amin. rezeki, Amin. kuat momong putra wayah. Amin. Selamat Wayah anak buah. anak buah. Selamat untuk Ibu Hajah Umi Lili Nasriah usia 50 tahun malam ini. 50 po 50. 50. Positif, Bu. Wis positif. Positif. Wis dicek kok. Oh, Nek negatif ya ora. Ora. matur nuwun. Sampun. Sampun diaturaken menika. Juga terima kasih Sampun kepada Bu dipunaturaken. Dirjen, Bu Dirjen, Bapak. semuanya yang hadir. Matur mbah nuwun. Matur nuwun paringanipun bebungah rezeki 2 tahun dagelan perongos. Nggih. Untungnya bakti transmigrasi nanggap seni dan budaya Lah. kena dinggo nempur, kena nggo tuku beras. Alhamdulillah. Matur nuwun. Matur nuwun, Bu. Jaya untuk Kementerian Desa. Desa Tertinggal dan Transmigrasi. Nggih. Ono wis. Akhirul kalam bilai taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum Warahmatullahi wabarakatuh. Ben dilanjut wayangan. Mergo iki lakone ana kaitane karo Masalah transmigrasi. Program. Iya. Yang penting kita song-song ibu kota baru dengan transmigrasi yang baru. Baru, nggih. Karena hari ini buka lahan untuk pendampingan lumbung padi, Leres. lumbung untuk mendampingi ibu kota baru nanti di Kalimantan. Dan jangan lupa tetap kami ingatan tetap jaga prokes. Prokes. Kripik gedang godhong telo, Sithik edang Godhong telo. padha rata. Kembang delima merang teles, Nah. medho nrimo pangeran sing bales. Lemah teles mergo barudan. Makaten salajengipun kita wangsulaken Aturaken dhumateng Ki Geter. Inggih, Ki matur Geter sembahun. Suryo Monggo. Pak Di Raya. Maroto, Abah Gerun Nadi, kalian Kak siap. Kecil. Nggih, siap. Yen wonten lepatipun kula sak rencang nyuwun pangapunten. Makaten. Mbok bilih kudun nderekaken sugeng mugi rahayu keng sami pinangki. Amin. Nadi. Kula tak mbacutke kalih nyuwun pangestu dingge wayahe Mas Gading. Oh nggih Wah, Mas matur. Gading. Mas Gading Kune, pamukir. Bu. Sabetane luar biasa. Tepuk tangan untuk Mas Mas Gading. Gading. Wah. Ini Halo, Bro. Aku menonton kok Guri. Apa buku-buku Nyapa? kasus sastra? Buku apa? Kasus sastra. Oh, alah. Iki Ora buku ngerti. togel. Togel ngandani kono nilai edukasine. Ambek kowe pecicilan iki apa sing tak cekel. Ngene sih, Mbah. Oke. Mbah Oto. Mbak Oto. Air ngopo? Kuwi kaya seno, notone Ndak, cek ndak. ngono Karo ora. nerus kilaku kae deloken kae. Sebo kae truk. Ndoro Ayu, Wara Sembadra karo Wara Srikandi. Kepareng rawuh ing kesatrian Tanjung Anom. Ayo nyaket suwan rono Gong, ayo Gong.
panggahira risang marta tameng tasih misuda andana raras duh jimat sesembahan kula Kanjeng Ibu rawuh paduka ingkang putra keparenga ngaturaken sumeng kemeng pabekti Ibu putraku ngger wong bagus ngaturake pabekti banget dak tampa dadekke teguh kayiwananing pun Ibu ngger pangestuku tampanana ngger Abimanyu nuwun kapundi dadosaken jimat paripih Ibu Wara Sri Kandi kula ngaturaken sumeng kemeng pangabekti ya ger wis dak tampa akarya bongbonging penggalih pangestunipun Ibu wae tumandu marang sira ya ger Abimanyu nun inggih kapundi dadosaken daya kasantosan kula Ibu blegagag ugag sadulita mel Ndara Ayu Wara Sembadra lan Ndara Ayu Wara Sri Kandi kula inggih ngaturaken sungkem pangabekti ya Kakang Semar wis dak tampa nanging tiba padha-padha Kakang Semar ya wis dak tampa tiba padha-padha Ndara Ayu kekalipun kula gareng ngaturaken sumengkeming pangabekti kula inggih ngaturaken sungkem Ndara Ayu sungkem kula Ndara Ayu una kawan garing Petruk Bagong wis tak tampa kanthi seneng garing Petruk Bagong tak tampa Kanjeng Ibu lajeng keparenga cumadung dawuh wonten wigatos ing karsa ingkang kados pundi kepareng rawuh wonten kasatriyan Tanjungan Nom menapa badhe paring duka Ibu Yuyongger rawuhipun Ibu kejaba wis kapang marang putraku yaktinipun Ibu iki bubar wae nyumpena ngimpekke marang sira putraku Abimanyu gawang-gawang katon Abimanyu kaya ledah ana satengahing bengawan nanging kedadak kasempya ing alun gegulungan satemah kendang kaprajendang Angka Wijaya bareng pun Ibu sare nganti gragapan rasaku tumulipun Ibu nganti marang Ibu Muyati Ajeng Wara Sri Kandi iki praptana ing Tanjungan Nom tuwi kawidadaning putraku Abimanyu ngger Ibu paduka sampun prisa piyambak bilih ingkang putra tansah ayem kemawon lan tansah pinaringan kabagas warasan Yuyongger syukur yen mangkono nanging jejering Ibu lamun nyumpena kang kaya mangkono mesti wae melang-melang ger Kakang Semar rening panjenengan kuwi disepuhke munggo sing dadi pangimpenku iki mawa pralampita apa Kakang Semar Ndara Ayu kula kinten niki kok leres niki sasmita kadose kok Ndara Abimanyu badhe nampi pacoban mila niki mangke kedah ingkang sami praetna lan surtiti ngati-ati lho miat langening kalanggiwan aklar pandamoncar tinon ler kekonang surem sorote tan padang kasor lan pajaring purnameng gagono dasare mangsa katiga dadak sakala praptane Dyan Arjuna akarya kagiating kalih
Lara Sang Arjuna Esmunya kang kamanungsan ira sawangnya gendreh manis boten nginten jebul pangeran bapakne kula prawana ing Tanjung Anom iya ibune kula Diajeng Sembadra pun kakang kang prapta bekti kula kunjuk pangeran iya Sri Kandi wis ndak tampa duh Kanjeng Rama sungkem pabekti kula mugi kunjuk Kanjeng Rama Abimanyu sira ngaturake pabekti wis ndak tampa malah kepara pun Rama bakal paring bebungah duh Kanjeng Rama sanget dadosken kagiyating manah labatan menapa dene kula badhe dipun paringi bebingah ya merga kabeh saka lekasmu pakartimu kang wis ngorek-orek nyiprati relak letuh gawe wirang marang wong tuamu mula pun Rama bakal paring bebungah nyoh iki tanpa ana Abimanyu Weh lah. Waduh. Waduh. Duh Hyang Agung. Iki kepiye kok Abimanyu malah dijempalane bet-bet. Pangeran Arjuna kok malah mentolo menika ados pundi? Niki wau pripun kok ngerti-ngerti Ndara Abimanyu diantem aja do meneng wae ayu do ditututi kae. Rama dosa lan lepat kula menapa ngertos-ngertos kula kok dipun jempalani Rama menawi ingkang putra saestu nandhang kalepatan nadyan kapejawana kula mboten badhe silak nanging dosa lan lepat kula menapa Kanjeng Rama Abimanyu dosamu tok kempit tok indit rumangsaku Arjuna ora nate memulang anak supaya nyolong ora tau mulang anak supaya dadi maling nanging jebul gedhamu wani tumindak culika wani dusta jamus kalimasada aduh Rama kula malah mboten ngertos ingkang dipun kajengaken kowe rasah selak rasah kumbi pancen kowe anak murang tata wis ngorek-orek raine wong tuwa bebasan Arjuna ilang-ilangan ndok siji adile mung kudu tak ajar nyoh tampanana
topet topet. Topet panjenengan menika ados pundi? Tanpa tata mula sora karo anak sageleme dhewe, tanpa cetha perkarane apa? Sri Kandi. Kowe aja melu-melu perkara iki. Mboten melu-melu pripun? Abimanyu nika nggih anak kula bocah ora dosa, ora ngerti apa-apa diajar. Kula sing mboten trima. Nek kowe ora trima malah tak katutke dosamu. Apa dikira Sri Kandi wedi? Garwa kaya ngono punjung kepelan kowe. Sri Kandi, aja nganti ngribeti, kepeksa tak lepasi jempare. Iki kepiye? Wah wis jan-jan wis wah. Malah ora karu-karuan Ndara Arjuna tegel ngajar Ndara Abimanyu nganti kutah ludira Ndara Ayu Sri Kandi maju. Rekane arep ngewangi Ndara Abimanyu ning malah dilepasi jemparing kuntal. Mbuh, aduh mbuh tekan ngendi. Waduh Ndara Sembadra. Ndara Sembadra niku putrane mangjak sumingkir tebih Ndara. Ungger dipulosoro karo bapakmu nganti kutah ludira. Ibu, kula inggih mboten ngertos lepat kula menapa. Ya pun ibu percaya, Ngger. Wis ayo Ngger alu wong sumingkir wae, Ngger. Gatotkaca inggih. Pawan kula aturi emut sampun ngantos nuruti dhateng keberangan enggalih Dimas Abimanyu menika mboten lepat. Abimanyu cetha luput. Wis gawe wirange wong tuwa mboten. Supados gamblang kula aturi nenggo Dimas Antasena Gatotkaca. Kowe wis melu-melu perkara iki malah tak katutke dosamu nyoh tampanana.
rahina semubang iwang haruna kadinetraning anggorapuh sabdaning kukila Rengganikara saketer kini tunganing kum lir kusing bini panco toking ayam ono Ilahing Widara Yaksa rumangsa ayem tentrem nggonku madeg brahmana ing pertapan Widara Payung kene. Inggih Rembahan, namung kepareng kula nyuwun prisa. Lajeng menapa ingkang badhe dipun gayuh Sang Maha iku? Ya mesti wae kanugrahan wahyu ingkang bakal tumedhak ing Madyapada ingkang dayane bisa ambabar katentreman. Oh inggih, inggih.